1,7. Kok ngene iki? Ono lingkarane ngene, Cuk. Cilik ngene berarti. Icon iki lho. Kok ngene yo? Mbo aku ya seru. Lho, lek enggak langsung. Lho, mek 6 suit ga, eh? Mek suit ta, Bro? Iya. Iki padange mek 5 menit iki. Iya. Iya, di waktu ngono kok. Wis arep ngono peteng. Karo, Bu. Kadang nyoba to. Wilson iki lho. Si kenal lah yok. Tu kau ni kan kenal bro, betul lagi ni. Apa ini? Apa apa ini? Do erect lagi. Nah ya tapi betul je. Jir, mana saya tani? Sampel. Cepatan ngelot. Apa? Eh cepatan ngelot di sini. Ay, aún ya está con el cable, chup. Está que te hago, chup. Chanchi. Chup, no sé, está ni. Está mati, bro. Mati, mati. Hati-hati, lo yo. Ah, que chup, mun. Mun, ini. Oh, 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 no, chup. Oh, oh, oh. Está, chup. Iyo, que te hago. Bisa mateni gak Wil, zombie ini? Mateni gini? Bisa lah! Oh, B.E. tadi yang mateni itu. Siap no peluru, sing wake. Iku peringatan, Iku. Wis, mbu peluru apa, AKM apa, mbu? Sikat-sikat nggak, B.E. wis. Entek lho, bro. Kok ono, Iku? Sambil jalan, eh. Iki nih, kena no M416 iki sapa gelem iki? Ben ben ben. Ketek kon. Aku iki tandai sak iki, Cuk. Ndur ora? Ya ya nih, ndur, nih ndur iki, ndur. Ayo sini, di sana, di sana. Enggak. Ayo enggak. Aja di sini, Pak. Oh, gara-gara koncone lah aniki. Hai, gara aku. Yakin gak, Jok? Tenang pelan-pelan ayo. Pelan-pelan ayo, Bro. Lah kok. Sakno, sakno Adit, sakno enggak iki, weh. Ya ayo dinteni ya. Dinteni ya. Rong rong menit-menit peteng, Pak. Asem. Lek peteng ya apa terusan? Wis, nek cepet nang golek omah wis iku iki gitu nih. Cepetan golek omah. Iya ngarep iki nang ngarep ya, Mas. Kenapa mengendap-endap kok? Mau, mau sing-sing ngeledakne iku sapa? Ada sapa? Oh, ya wis. Ya sip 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 sip. Bravo. On orang gih, on orang, on orang, on orang di gonku. Kalau kill gilan bro, lu ono ono iku bro, ono monster apa cuma iku? Monster monster. On orang, on orang di dalam tu orang. Ono tanda itu. On orang di dalam. Ono tanda monster. Monster Will. On orang di dalam, on orang di dalam. Apa me bro? Si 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 si. Sa tim.
Sing nang jero mah burung ya. Iki aku ning. Aku mau njopo dik. Maju Sun. Si, ini gini sih, ini gini sih, 39, Pak. Tonton ana ini gini. Penan dhuwur to iki. Aku ning dhuwur. Iki berarti gak iso nggih sniper ya iki yo. Maca ati sniper. Sniper gak guna. Gak guna iki, Cuk. Kon gawe senjata. Gawe senjata sing kuat basic kundi ini. Yo kon ning bawah iki. Yo siji. Yo cek tala. Mbok main opo iki, Bro? Cek tala. Ku ana keseruan iki, cewek. Yo kon yakin ning bawah, yo. Iya lah kok. Oh, ya wis kan ya, ah, kan yo. Aku nang atas saya di sini. Nomor 3 iki lho. Jaro kok popo. Ya apa meneh sih AS Pak? Yang telu. Ih, ono monster cuk. Aduh, ini lu suaranya cuk. Suaranya lu cuk, aduh ini cuk. Iki musuh iki. Duduk. Ayo, ayo. Eh, belakang cong, belakang cong, weh. Weh, belakang coy. Jatuh ini. Itu dia aku tuh suaranya sama Denny bro henti suara mana yuk? Yo kamu gak wedi dah bro tuh suaranya juk Denny juk sumpah juk aku kaget tau eh ada semoga ada semoga suaranya lu juk Denny juk entek bro buru bro oke ayo sambil jalan nih anak mana ini lagi anak ngisor ah anak di bawah ini di bawah anak no ngisor bro ayo nih seberang sama mana ngelak peluru weh ini koncomu mati bro terus siapa mana bisa AFK apa anak cok ini cok coba deh nih siapa guys aduh yuk Yok mencolot ayo yok yang mencolot yok oh. Anjir bengin sing cok di cok weh cepetan weh kaget tau cok gantrik kaget tau tangan kita les gue gantrik cok kaget tau cok nandure cok samping ono cok samping eh wakil nih cok cok wakil bro ayo dong cuy, naik omong enggak? Nah, cok ngedah ini cok ini enggak ya lu woi tolong bro eh, cok anji wake pak, bangke entek peluru gue ambil peluru nih bawa anjing baik cok tolong kaget tapi cok kaget sumpah anjir anak bro ini bro ada menjawab-menjawabkan coba senjata sih anak aku galap-galap belum ketembak cok iya nih bawa itu anak pak ana sing pakai virus. Oh, mantesan yuk. Wah, jambu. Nah, kenjir. Oh, pun sih. Telek. Cekok cuk, sing lemu cuk, gak ada ini. Sudut. Jir. Iki loh, nasi nyawanya apa sih lucu? Iyo. Lucu. Apa nih bisa itu? Nih bawah. Aduh. Aja. Jadi pikir-pikir aman. Heal sih itu dong. Wes kon ngeheal sih bro tak. Wes kan cak ono mana.
Kok posisi nyawati iki? Ning bawah, ning bawah, ning bawah, ning bawah. Backup sih, bro. Acik, peluru kontak. Aja, ntar pikir-pikir. Nunggu saya pagi. Ayo turun, ayo turun, ayo ganti. Mati. Ganti, turun. Pakai bro nang ini bro. Cuk, kena cuk. Bro, tolong bro. Iki, OTW. Tolong Wil. Kan gak dulu first aid lah bro. Ya sambilan ini loh. Anak-anak aku anak. Hancurit peluru kontak pak, sial. Nyalak. Nyalak first aid bro. Nah di wheel, gue tinggal cu. Gilo. Gilo, tak drop disan gilo. Gilo bro. Oke, cuman. Bisa? Cek, siap no peluru ini sih. Aku yang heal pak. Gak ada tempat sing ana rumah nih sing rada gede. Gas botol iku gawe apa, bro? Iya, abang-abang iki gawe apa? Aja melempar iku gawe anu iku. Ana nah kan. Ana monster iku. Ya gak apa-apa sih. Ana lah monster iki. Ana lah. Oh, saya bengi, boleh bukan bengi. Muncul orang iki. Iya. Iku ana orang yo. Iya, mati ya, Jan. Terus tak kenok. Eh jalan. Dulu buka sak menit cuk. Zombie mati kan oleh peluru sih itu. Iya. Mau sih zombie cuci uang. Iya cuk. Cek botol kamu gaya apa bro? Lain kan mau cawat no. Iku koyo ono zombie nih jadi nih. Zombie ini kayak lahir kembali gitu. Jadi tanah. Ya mending tak buah ayo. Ya kan buah ayo tapi. Apa gue? Buah ayo tapi nih depan nih wong. Ben-benan lo. Benake zombie ini. Oh alah, ono dah. Iyo. Oh no. Yang penting golek omah sing gede iki, Pak, sumpah. Yo, ojo sing gede, sing dhuwur, Bro. Iya, ngono lah. Ambil golek peluru-peluru ngono. Dhuwur, sing dhuwur, Bro. Cuk meden, cuk. Sak menit golek omah sing tingkat. Wah, gede aku, cuk. Wow, angkrik. Jangan nangge ini bro non di ya. Iya angge. Ah ya angge ini. Ayo 42 detik bro. Yuk. Ono sing titik merah putih kok, apa titik umbrella itu. Iya. Apa yo? Titik apa bos? Iku tulisannya bos. Oh iku hati-hati iku. Iku bos iku pak. Ono bos barang. Bos. Bos ya zombie. Iya lah. Ono omah itu. Sing tak tandai ku toh, ono rumah lek tingkat toh biasa nih. Iya, ku rumah tingkat iku rumah tingkat. Tingkat. Bro, sak detik, bro. Gak, iki. Guru sih tak kira sak menit sik sak menit. Gorong-gorong iki. Iki sih bangun iki. Oh, wis mulai, cuk. Wis mulai, cuk. Sik bangun iki. Mulai. Layu sih, siap kuat kita itu. Pokoknya jangan sampai bunyi, lek bunyi kan, pak. Ganas pak. Oh iya deh, guys, mau ber. Iyo. Mau apa? Iyo, nang cepetan, sak menit ini. Saya bro. Eh tapi nawang pak. Ini disikat aja. Eh campur tanah uang cuk, bosan.
Ana setan ya, anjing. Jancuk kaget aku. Wes tangi cuk, kecil kali kali kecil. Uga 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 uga. Wah, kita aku cuk. Uga uga uga. Uga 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 uga. Ayo mau enggak yok jambul. Iya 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 gitu. Ini bro. Jaga jaga jaga. Tok cuk. Jaga jaga. Wis nang kene aman kok. Nang kene bro. Wedi cuk. Eh jangkrik enggak cuk. Masuk real bro. Wes bengi yo, hati-hati yo bengi. Ini cuk kok kanggo peluru itu. Gowo iki lho. Kuning lagi. Crit. Peluru kotak cik. Tuh, baik ah. Kalau kau main tadi cuman tak jauh lor kucuk. Hanci anak wajib cuk. Anak linker cuk, kata ini. Tolong cuk, anak linker cuk, kata ini. Tak bom iso bro iki bro. Bom kan lek. Kena awak dhewe ta bro. Ih, campur ju, campur ju. Ih, jati lucu. Tuh. Oh, tolong bro. Ya, aku mati cok. Wil kan sebelah di wil, jangan cok, gak ngangin cok. Ini ngewan, jing. Peluru kan tak cak. Lil, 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 lil. Serit. Baiknya. Cuk, lorong. Pusing, pusing. Jangkrik, apa itu, cuk? Apa, cuk? Wah, ini kemberat, ini kemberat. Weh, tolong, weh. Kaplek nggo tameng, Pak. Kabur, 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 kabur. Lanjut lah, Le. Hei, korek, korek, hei. Anji, cek pake nih, cik. Lanjut, ada yang lolong ini tuh. Reload, reload, reload. Mencolot, eh, mencolot. Lekam mencolot, eh. Mencolot, toh, eh. Lekam mencolot ke bawah, cik. Mencolot, toh. Mencolot, bro. Dit, mencolot, dit. Gak ada yang dit. Eh, mati aku. Lu ngalih, cik. Ayo, ayo, Rita, sih. Tolong aku. Sip. Yo pare. Nanti leleran ini, Pak. Turun nih. Ayo, tolong. Iku, emang ngono tak tahan wi, tak cover wi. Kawan wis awan wi. 10 menit. Oh, iki ngono meneh. Nih, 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 nih. Sorry, jalan-jalan. Antuk, antuk. Aduh, pegel cuk, sumpah cuk, gak teli. Cuk leleran cuk. Opo-opo niki?
Si bro, si bro, si bro, si bro, antuk. Aja nggunakan sniper ya. Kudu duwe iki kake bro, apa jenenge? First aid kake cuk iki cuk. Tyrant is coming, kopi ku. Iku bosnya iku. Masa ketemu bosnya, bosnya mau. Aduh, first aid cuk. Bosnya loro, Pak. Untungnya sih, 8 menit cuk. Eh, reloadin kabe ya, senjata ini ya. Ya, ini petang atas cuk. Loro kuning gak ada. Loro kuning ke apa? Coklat dah. Kuning, UMP, UMP. Jadi, baik guys. WMP, WMP nya, WMP nya kelelairan bro, nangin bro, kelelairan ini coba, coba gini, kate woi, sup ayo ngali, tak ngali lagi ayo ngali, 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 sing, sing, ano goni lantai lu, Rai ada yang zona bro woi, ada yang zona ya iya, ada zona gitu yes, yes, yes kan peluru WMP ya, ini lu ake, cu ano, wong ini belakang, hati-hati ya udah, aku keliru, cu keliru ngedrop kena uang bro ada urai wis aku duwe gas botol wah kecu tak drop ya yo. Oh, jombo buak lho gas botol pas bengi-bengi matek apa gini soan eh, ganti ya posisi ini Cip ayo eh bro, mau ayo bro mau mobil lah dengar ya, mau mobilnya cepet kemarin ada mobil gini jadi aku tak ngeleles ini dulu biar ada first aid bro ini di mojok lelesan itu bisa yuk ayo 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 sepira yuk saya nak biru anak biru ya gue saya sih gak kenal ya loro bro tak ini yo sing gas botolnya tak dropin yang ini yo cok aku ngeri zombie granat hah? Aku ngeri zombie granat apa itu? Ojo dilempar ojo dilempar mantek enggak soalnya iya gak tarik bro pokoknya pas soalnya penuh ya Andora yo. Iya iya, Andora bro, Andora bro. Ono granat. Kok ae kayak aku. Eh, granat iki cekel situ-situ opo? Eh, ono musuh yo. Nanti. Ning bawah iku. Mancuk wis ono, wis ono iki. Wis ono zombie, bro. Ono zombie. Caro. Ya di itu tetap gasok mlebu dah. Yuk tetap mlebu lah. Caro. Kok iso bini kok an kabeh, Pak. Iso bunuh dhek iso le. Tok. Iso ana sniper barang cuk gak ada heli cuk. Pano, pano. Nah, iya, kan iso apa nang bayar sih jam cuk. Carno ae. Di tempat ono. Mati gon. Ha gon. Sniper. Ada yang nang zona cuk. Iya sih. Emel bro bro mari ngono bro. Zona bro melayu ayo. Bro. Iki lho, iki lho. Iki lho zona Pak mesin ayo. Masuk kene lho.
Kene lah wis ana. Kene lah wis ana pisan. Iya, iki wis ana kok, tenang. Masalahnya mlebu omah iki wong bane cilik, Pak. Pak, bangke salah pencet. Orang-orang di lantai dua. Orang-orang di lantai dua. Ninggonmu. Nanggonku. Niki ni. Iya, lantai dua nggonku iki. Iki lho. Lah ya nggonku iki. Seprang, seprang, seprang. Cuk, ono sing lempar, cuk. Sanet ae. Jangkrik iki. Dilempari. Wong emung gak, Bro. Aku saiki fokus kuis gak uang ya. Zombie campur cok. Iya. Campur yo lentuan. Tenang iki, Jon. Ninggonku, ninggonku. Ninggonku. Ana sing isane tak weku. Ninggonku, ninggonku. Ninggonku. Wes mati. Pot wae. Lawan ada. Ada ti. Di sebelah kiri anak itu. Wes, kon jaga kono ae, gak apa-apa, jaga kono ae. Ini tembok soalnya sih, ini tembok. Mbok ndi sih? Bawah. Smoke iku ta, sapa sing iki? Ya iku di daerah kono. Mau di tembok aku kono. Pindah dek, hati-hati. Kene mau bujono yo. Dudut, kena kon. Cok, kena naik, cok. Mau, cok, tiba, cok. Masuk, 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 masuk. Cok, iku apa, cok, brengsek. Ya iku, yuk. Eh, gue hit, ajar hit. Aduh, kena aku, bro. Aduh. Wah.